Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Harlah NU ke-100, keluarga besar NU Ranting, Kelurahan Bandungan. Bapak Ibu warga masyarakat Bandungan rahimakumullah. Tuku gorengan bakule perawan, perawane ayu, bokonge lemu. Hei orang Bandungan yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Cinta itu seperti hujan. Kamu bisa merasakannya, namun kamu tidak bisa menghentikannya. Dan yakinlah hujan itu turun bukan jatuh. Karena yang jatuh aku, jatuh hati sama kamu. Bapak Ibu, satu ketika Abu Nawas mengatakan kepada teman-temannya bahwa hujan itu rahmat. Napa Bu? Rahmat. Mila nyuwun sewu, jenengan datang ke pengajian dalam keadaan hujan itu berarti rahmate double. Melu ngaji niku wis bentuk rahmate Gusti Allah. Dugi lokasi pengajian diudani kali Gusti Allah. Berarti oleh rahmate pengajian, kalau oleh rahmate banyu udan. Mila sing kula suwun siji, napa meneh acarane menyongsong satu abad Nahdlatul Ulama. Bapak Ibu, wong ngaji niku lak niate siji, pengen luwih cedhak karo Gusti Allah. Tapi sekian banyak panitia pengajian justru gara-gara air hujan niku nyuwun sewu, malah adoh karo Gusti Allah. Niku kula arane napa MTS, murtad tanpa sadar. Pengajian direncanakan, pasang panggung besar di lapangan, nggak pakai tenda. Kalau nggak pakai tenda ini saya tahu alasannya kenapa. Mergo anggarannya cekak. Nah, delala setelah direncanakan jauh hari udan, ono panitia sing batin, lho kok malah udan. Niku ingkang dipun wastani MTS, murtad tanpa sadar. Tapi lan jenengan nyuwun sewu, tidak ada keraguan apapun, kula malah seneng. Lah kaya Gus Miftah niku pengajian wong puluhan ewu niku lak pun biasa. Kula wingi dina Minggu pengajian teng Changhua, Taiwan. 4 jam dari kota Taipei. Taiwan niku lak kotane banyak berawalan Tai. Taiwan, Taipei, Taichung, Tainan, Taimu niku nyuwun sewu. Teng Taiwan Pak, teng Changhua itu dihadiri 15.000 orang. Bahan sremon mong ana 150. Jenengan lihat di postingan Instagram saya. Tapi nyuwun sewu, saya lebih kemudian memberikan penghargaan kepada mereka yang diuji oleh Allah dengan keadaan seperti ini. Nyuwun sewu becek, sehingga ibu-ibu Anda coba lihat banyak yang pakai payung dan mantrol, mereka pakai payung bukan karena takut air hujan, tapi mergo wedi wedake luntur. Maka bagaimanapun keadaannya nyuwun sewu, wajah harus tetap glowing walaupun kakinya belang-belang. Nah, mila niki nyuwun sewu, saya minta kepada panitia, saya ingat apa yang disampaikan oleh Habib Mundir Al-Musawwa, almarhum al-maghfurlah. Niki nyuwun sewu, punya majelis di Monas, namanya Majelis Rasulullah. Satu ketika dihadiri Maulid Nabi lebih dari 100.000 orang. Begitu bangganya Habib Mundir Al-Musawwa. Beliau batin, ini pasti Kanjeng Nabi bangga dengan apa yang dilakukan oleh Habib Mundir Al-Musawwa. Sehingga apa? Malam harinya Habib Mundir bermimpi ketemu dengan Rasulullah. Pengen mboten mimpi ketemu Kanjeng Nabi? Jenengan sing adem-adem, kudanan, basah-basahan, sikile belang-belang, kula dongake muga-muga cepet mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Lah jenengan mimpi ketemu Kanjeng Nabi, wallah niku Kanjeng Nabi. Tapi lah jenengan mimpi ketemu kameramen, bisa jadi itu mak lampir. Akhirnya apa? Dalam mimpi itu Kanjeng Nabi rawuh. Man ro'ani fil manami fasayaroni fil yaqdoh. Orang yang melihat Nabi di alam mimpi yakin seperti melihat di alam nyata. Tapi lah jenengan mimpi ketemu Gus Miftah, bisa jadi itu anjas marah. Bapak Ibu, apa yang dikatakan Rasulullah dalam mimpi itu? Habib Mundir bertanya, mohon maaf, Kanjeng Nabi dawuh. Habib Mundir, kata Rasulullah, aku bangga, aku bahagia dengan apa yang telah kamu perbuat. Melaksanakan peringatan maulid dihadiri oleh ratusan ribu umatku, kata Nabi. Habib Mundir pun batin, iki mesti Rasulullah bakal muji saya karena berhasil mengumpulkan ratusan ribu orang untuk menghadiri maulid Nabi, merayakan kelahiran Kanjeng Nabi. Kemudian Habib Mundir bertanya, Rasulullah, dari semua hal itu apa yang paling membuat kamu bahagia? Apa yang pengen Anda sampaikan wahai Nabi? Ternyata dalam mimpi itu Nabi Muhammad mengatakan kepada Habib Mundir, Mundir, sampaikan salamku kepada mereka yang pasang umbul-umbul, kepada mereka yang pasang bendera, kepada mereka yang pasang panggung, kepada mereka semuanya yang terlibat atas pengajian itu. Saya bangga dengan mereka wahai Habib Mundir. Begitu bangun, Habib Mundir batin, lah kok sing dipuji malah dudu aku. Sing dipuji sing masang umbul-umbul, sing masang gendera, sing masang panggung. Habib Mundir langsung mikir, ngerti yo ngono sing masang gendera umbul-umbul aku dewe. Ini menunjukkan apa? Bahwa begitu pentingnya panitia pengajian. Makanya kalau Anda baca dalam surat Yasin, waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi tabi'ul mursalin. Ayat niku Pak, niku ayat tentang panitia pengajian. Di panitia nih. Rasa susah, bro. Santai wae. Kok panitiane cuwilik ngene iki ya. Jadi nyuwun sewu, telah datang dari sudut kota rojul, seorang laki-laki. Yang dalam banyak tafsir, laki-laki tersebut dinamakan siapa? Habib bin Musa An-Najjar. Seorang laki-laki yang datang dengan tergesa-gesa. Bapak Ibu, Anda tahu, laki-laki ini ketika meninggal dunia ditangisi oleh alam langit, ditangisi oleh para malaikat-malaikatnya Allah. Padahal dia bukan wali, dia bukan nabi, dia bukan kiai, dia bukan dai. Tapi Habib bin Musa An-Najjar ini profesine napa? Tukang tebang kayu. Maka dikatakan An-Najjar, mergo tukang tebang kayu. Pertanyaannya begini, kenapa kematian Habib bin Musa An-Najjar ini membuat alam langit menangis, para malaikat menangis? Ternyata nyuwun sewu, kelebihan dia cuma satu. Qala ya qaumi tabi'ul mursalin. Dia selalu mengatakan kepada umatnya, wahai kaumku, kae ono nabi, ono rasul, ono wali, ono kiai sedang pengajian. Yuk awake dhewe melu. Si Habib bin Musa An-Najjar niki nyuwun sewu Bu, keistimewaane seneng ajak-ajak wong mangkat ngaji. Ternyata matine ditangisi oleh malaikat. Matinya membuat langit bergemuruh, penduduk langit menangis. Ayo, sapa ngerti toh? Siang menika banyu udan niku mudun, mergo Allah pengen menunjukkan rahmatnya untuk orang Bandungan. Nguji imane wong Bandungan. Sesuk sampai ketua panitiane mati ditangisi oleh malaikat. Ora percaya didongake mati saiki. Ayo. Ampun nggih. Cah cilik manuke gedhe ngoten niku malah. Jadi nyuwun sewu. Orang-orang yang terlibat di pengajian niku, oh kayak tukang sound system, napa mawon lah. Itu insya Allah besok akan mendapatkan salam hormat dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, termasuk awake dhewe sing sowan, termasuk jenengan sing rawuh, termasuk muga-muga kula sing sowan. Niki bahasane sing pas nggih. Saiki wong Semarang, wong Yogya niku ketoke Jawa tapi wis lali Jawane, Kang. Kaya wingi kula diparani karo Banser, sak rombongan. Gus Miftah, kula sak rombongan rawuh teng pondoke Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan, salajengipun monggo Gus Miftah matur. Goblok, goblok ya aku ngono. Sing bener niku kula sowan napa kula rawuh? Kula sowan. Sing bener niku kula matur napa kula ngendikan? Kula matur. Jadi kula matur Pak Ketua Panitia ngendikan. Kula sowan Pak Ketua Panitia rawuh. Kula mangan Pak Ketua Panitia mbadok. Lah ngoten iki. Dahar, dahar ngoten. Jalan saiki tak tes wong kene. Lan jenengan kula wenehi dhuwit kersa napa mboten? Sing jawab kersa kuwi goblok, jawabane purun. Dites langsung salah. Kudune jawabane purun, kula purun jenengan kersa. Mila lan jenengan nyuguh tamu, monggo Gus dipun kersakaken ngoten niku. Lah napa niki mboten dipun kersakaken mergo ora ana suguhane. Ngoten. Soale panitiane ngerti kula poso. Kula niku takoni kali anak kula, "Abah itu kok rajin banget puasa itu kenapa?" Kula ki mung siji. Salat kula pas-pasan, salat malam kula pas-pasan, dzikir wirid kula pas-pasan. Lah, sing tak gawe bangga Gusti Allah ki apa? Lah kula njikuk poso. Mila kula alhamdulillah poso Dawud wiwit tahun 2016. Sakniki 2023, berarti pirang tahun niku? Wis 7 tahun. Dadi kula niku sregep Bu poso Dawud, sedina poso sedina mboten. Termasuk bulan Ramadan kula nggih Dawud. Ya ora masuk Ramadan Dawud. Soalnya napa? Salah satu da'awatin mustajabun, nyuwun sewu, ada di doa yang langsung diijabah oleh Allah, pasti diijabah oleh Allah. Niku sinten mawon? Siji, dakwatul madlum, doanya orang yang terdolimi. Jadi napa lek ana wong wedok donek-onekke sing lanang, dikaploki sing lanang, niku hati-hati, berpotensi dongane mandi. Mila jenengan teng dalem Bu, kalih garwane lak bojone jenengan sabar banget ngomong karo bojo, "Mas, mbok kowe sing galak karo aku." Supaya dongamu mandi. Mila niki kula niati ajeng dolimi ketua panitia, supaya ketua panitiane cangkeme mandi. Nomor loro dakwatu shaim, dongane wong poso. Wong poso niku cangkeme mambu tapi dipun tresnani kalih Allah. Wong poso niku cangkeme ra enak tapi disenengi kalih Allah. Mila dongane mandi. Lah kula niku nyuwun siji, napa kula sregep poso? Muga-muga cangkem kula mandi iso ndongake jenengan. Didongake ketua panitiane mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Amin. Ora sido amin. Olah gayane dolanan HP, HP-ne cross sing gaya kae lah. Nah, sing nomor 3 dongane wong tua marang anak. Mila ibu-ibu mumpung kudanan ngoten niki jenengan kelingan anake ning omah mang dongake. Muga-muga esuk anake luwih mulya, luwih gedhe, luwih hebat daripada Gus Miftah. Amin. Yakin mawon. Karena ora ana mulyane anak tanpa tirakate wong tuwa. Senajan to sing mok tirakati mung dongake, sakniki tasih dolan lato-lato. Tek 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 tek. Pengajian paling serem iki. Kene ngaji backsone lato-lato. Tek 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 tek. Ternyata kula baru paham, Pak, kenapa Allah menciptakan lato-lato. Niku nggih nyaingi cangkeme wong wedok niku asine. Dadi lah wong wedok niku awan muni, bengi muni, sore muni lah. Niku jenengan siap mawon lato-lato. Dadi lah bojomu cerewet onekno. Etek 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 etek. Kok dietek-etek tasik muni ya antemke lato-latone teng cangkem niku langsung menang niku. Shallu ala Nabi Muhammad. On niki ngaji babakan NU. Kula lak ngomong NU niku kula seneng. Jenengan jawab sing banter. Muslimat karo Fatayat. Nggih. Dijawab sing banter, muga-muga ademe ilang. Amin. Bapak NU, Ibu Mus. Sing banter meneh, men, terserah menar. Sing banter, Bu. Lah justru adem niku kula ajak bengok. Yo. Eh? Adem kok mampir matamu. Wong wingi ketua panitiane mara ning pondok ya ngomong ngono kok. Nggo wis ngaji teng Bandungan. Makin servisnya mampir matamu. Emangnya aku cowok apaan? Lah kula kalih Bandungan nggih mun apal, kan aku kiai ini lonte. Mangku purel matamu. Kaya ngene ya ngerti lagu Mangku Purel lho. Sangel-angel. Kula niku mesake purel. Jenengan niku salah memahami purel. Purel niku mboten PSK. Purel itu pemandu karaoke. Lak cara bahasa teng kotane LC. Cara bahasa teng panturan niku PL apa PK, pemandu karaoke atau pemilih lagu. Lah bahasa kula purel niku napa perempuan rela diusel-usel. Kerjone teng puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Mas apa? Mas ketua panitia. Beda kali PSK. Lah PSK niku tiyang dodolan kroto. Napa niku kroto? Pakan manuk. Manuk sapa? Manukmu. Kok malah mampir. Ya lak mampir aku ora perlu ngomong-ngomong lah. Terus ya mesti konangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo ben radem bengok sing banter. Bapak NU, Ibu Mus, Kakang Ansor, Adek Fatayat, tahlilane saben malem, mulai tahlilan padha nggawa. Salah. Rahmat. Badokan sing dipikir. Rahmat. Sing ngeyel. Ya kayak ibu-ibu muslimat kayak malah ya berkat. Kula baru sadar ngopo ibu-ibu muslimat niku rata-rata lemu-lemu, Pak niku. Soalnya sing dipikir berkat. Ulangi tapi diganti rahmat aja berkat. Bapak NU, Ibu Mus, Kakang Ansor, Ade Fatayat, tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa. Kok berkat ya saiki? Ya berkat ya oh, tapi ya aja diketok-ketokke ngono kuwi. Kula iki mbiyen tau nulis soal Nahdlatul Ulama. Pernah saya sampaikan di acara Muktamar Nahdlatul Ulama di Lampung. Niki nuwun sewu. 5 jenis orang yang mengaku NU. Nggih, kanca-kanca kiai, para-para Gus niki nyuwun sewu bunyai-bunyai. Niki kula nate nulis 5 golongan orang yang mengaku NU. Niki. Bocah-bocah hadroh rungokke. Santele, kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Bagi dua matamu, bagi dua loh. Sitok bagi dua, sikok bagi dua. Turane teng Taiwan. Lah kula niku sering Pak angsal undangan penggawe teng luar negeri. Desember kemarin di Den Haag Belanda. Lanjut Prancis dan Belgia. Jadi Bandungan ini pengajian sing paling cedak. Tapi nyuwun sewu, salah satu daerah yang paling terkenal di Indonesia. Bandungan. Oh iya. Namanya? Paradis terkenal. Paradis. Wis Bandungan pakai kondang lah pokoknya. Bandungan kota santri matamu. Jadi lateng Bandungan ini kitab yang perlu dibaca adalah Fathul Izar ya. Wis ora jarik saiki. Mas saiki kesuwen ana Izar, ana you can see iki. Padha karo kula wingi ngaji ning Taiwan teng Hong Kong. Kau iki ngaji ning kene tetep budaya Indonesia dicekel, Nduk. Oh saiki bocah nang kerja ning Taiwan pakaiane melu-melu mbak-mbak Taiwan. Oh cah Bandungan kerja ning Taiwan pakaiane melu-melu mbak-mbak Taiwan. Lah cah Taiwan no nganggo baju you can see enak putih mulus. Lah cah Bandungan ya Allah. Ya padha-padha ndelok-ndelok sing ngono kuwi ndelok sing mulus ya Pak ya ada kene. Mila kula nganggo kacamata lak tujuane niku. Yes, alon-alon wong ngajine wong poso wis ora sahur. Ketemu wong tua-tua. Muga-muga udane terang, amin. Ora terang ya ora apa-apa, nggih. Bapak Ibu rahimakumullah. Saya dari awal dulu muncul teng media sosial, media massa, itu mendeklarasikan diri sebagai kader Nahdlatul Ulama. Sementara kalau Anda lihat, ibu-ibu muslimat fatayat, Anda lihat, jarang sekali ustadz yang beredar di televisi, itu yang terang-terangan dari awal ngaku Nahdlatul Ulama. Saya punya banyak kawan, ketika saya tanya, ketika mereka bertanya kepada saya, Gus, ora usah ngaku-ngaku NU, engko pasarmu terbatas, engko sing ngundang ngaji awakmu terbatas. Pernyataan ini saya anggap salah besar. Saat ini jenengan hitung-hitungan supaya jenengan bangga dadi wong NU. Indonesia itu jumlah penduduknya 275 juta. 85%-nya Islam. Lah hitung-hitungan nyuwun sewu. 85% dari 275 juta niku berarti Islami piro? Sekitar 260 juta. Lembaga Survei Indonesia LSI pernah membuat survei tahun 2021. Berapa jumlah warga Nahdliyin? Menurut LSI jumlah warga Nahdliyin nyuwun sewu 49,8%. Artinya apa? Hampir 50% dari 260 juta itu warga NU. Katakanlah mboten usah 50%, 49,8% dari 260. Berarti wong NU niku minimal 125 juta. Muhammadiyah itu hanya 4,9%. Mung 10% wong NU. Kalau mau tahu jumlah wong NU niku pinten. Maka layak kalau NU itu dinobatkan sebagai organisasi masyarakat terbesar sedunia. Lah, kalau orang mengatakan Gus awakmu rasa ngaku NU engko terbatas, salah. Kula niku nglayani undangane wong NU mawon wis turah-turah. Mila napa anake jenengan kudu dadi kiai? Karena peluang untuk dakwah di Nahdlatul Ulama itu sangat besar. Jenengan pirsa Pak, sebelum pandemi niku sing ngundang Gus Miftah pinten? Per hari 500 permintaan. Per hari, sebulan 15.000. Gus Miftah setahun mung ngasih, mung saged ngaji ping 1.000. Umpama permintaan sebulan kula tampa kabeh, jadwal kula 15 tahun pun nutup, kula bendina minggat saka ngomah. Pertanyaane, kula kelone kapan? Pak, jajan matamu jajan. Kayak bosok cangkeme. Mosok kiai jajan. Ya konangan kok padake. Padake ketua panitia ra kondang. Tur hanya di NU, wong pengajian dirusui karo suara lato-lato niku namung teng NU. Nah, Bapak Ibu, artinya apa? Bonus demografi NU itu hari ini menjadi sesuatu yang menarik. Menarik untuk apa? Untuk dijajah oleh orang-orang di luar NU. Kenapa? Karena pasar NU dianggap pasar yang paling besar. Contoh kasus, kita ngomong Wahabi di Arab Saudi, Pak. Saya, Pak, pas haji kemarin, makan di rumah makan Cina di kota Madinah. Berjarak 7 kilo dari Masjid Nabawi. Masih masuk tanah haram pas haji. Tak dongake yang Bandungan, muga-muga segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah wong rong rampung cangkemmu wis amin kok. Segera dipanggil oleh Allah untuk haji dan umroh. Nah, kesusu yu. Itu ada mbak-mbak makan, Pak, nggak pakai jilbab. Sudah dibuka jilbabnya. Padahal masih masuk tanah haram. Fakta itu saya sampaikan pengajian di Indonesia. Saya dibully habis-habisan. Miftah fitnah, kebencian terhadap Wahabi mengatakan di Madinah ada orang nggak pakai jilbab. Saya diam. Saya kemarin tanggal 30 November sampai tanggal 4 Desember saya di Mekah Madinah. Saya pulang dari Hotel Grand Zamzam mau ke penginapan saya di Hotel Darut Tauhid Intercon. Ada mbak-mbak di depan Masjidil Haram pakai celana jin, pakai topi, nggak pakai jilbab. Dan nggak ada satu askar pun yang negur mbak-mbak ini. Di depan Masjidil Haram tidak pakai jilbab. Saya mau moto nggak berani, saya mau video nggak berani. Mergo saya wis gumun kok iso ning depan Masjidil Haram ana wong wedok orang nganggo jilbab. Nah, persoalannya sekarang begini. Kenapa hal itu terjadi di Madinah, Mekah? Jawabannya adalah karena putra mahkota Arab Saudi Muhammad bin Salman atau yang kita kenal dengan MBS meratifikasi perjanjian Syekh As-Saud dengan Syekh Abdul Wahab. Lanjenengan pengen perso, sebelum perjanjian konsensus antara As-Saud dengan Abdul Wahab, Arab Saudi niku akidai Ahlu Sunnah wal Jamaah. Dadi mbiyen nyuwun sewu, teng Arab Saudi niku wong tahlilan nggih biasa, wong maulid Nabi nggih biasa, wong manakipan nggih wonten. Tapi nyuwun sewu, setelah perjanjian antara Syekh Abdul Wahab dengan Syekh As-Saud, As-Saud memegang kendali negara, Abdul Wahab memegang kendali ideologi agama. Maka akidah Ahlussunnah hilang, ganti ajarane Wahabi yang dibawa oleh Syekh Abdul Wahab. Akhirnya yang terjadi nopo? Amalan Ahlussunnah teng Arab Saudi hilang. Sakderenge kula teruski. Kalau hari ini nyuwun sewu, ada orang di Indonesia yang mengatakan begini, nggak penting NO-NO-an, sing penting Ahlus Sunnah, hati-hati, niku cangkeme wong Wahabi. Kok ngoten Gus? Enggih. Kenapa Arab Saudi yang dulu Ahlus Sunnah, kok sekarang Ahlus Sunnahnya banyak hilang? Karena keberlangsungan Ahlus Sunnah di Arab Saudi nggak ada satu organisasi pun yang mengawal keberlangsungannya. Maka Ahlus Sunnah hilang. Kenapa di Indonesia sampai kulon jenengan generasi kita Ahlus Sunnah tetap ada? Karena keberlangsungannya dijaga oleh satu organisasi namanya Nahdlatul Ulama. Jadi kalau hari ini ada orang yang mengatakan nggak penting NO-NO-an, mereka pengen Indonesia niku koyo Arab Saudi, Ahlu Sunai hilang, ganti ajaran Wahaboy. Loh, kula ngomong soal Wahabi kula keras, Pak. Soalnya kula ngerti Timur Tengah, negara-negara Arab niku perang saudara macam-macam berangkat dari provokasi cangkem-cangkem Wahabi. Saya nggak mau orang Indonesia diadu domba. Ingat, kamu bukan lato-lato. Jangan gampang dibentur-benturkan karena kamu bukan mainan. Nggih napa mboten, Bu? Ini dari semua pengajian saya nyuwun sewu, kula tak ngomong sing paling rodok keras hari ini. Siap? Kula rasah kakean guyon. Sing guyon mungkin ketua panitiane mawon. Jadi nyuwun sewu. Nah, sekarang ngeten. Munculnya MBS meratifikasi perjanjian itu. Dia mengatakan apa? Perjanjian antara Syekh As-Saud dengan Syekh Abdul Wahab sudah tidak berlaku. Mila jenengan sakniki pirsani, Pak. Arab Saudi rada ahlu sunnah. Sakniki lak ngimami salat teng Masjidil Haram sudah ada imam yang mengawalinya dengan bismillah, jahar. Lak dulu mboten enten, Pak. Sakniki nyuwun sewu, kadang-kadang subuh pun nganggo kunut. Kenapa? Karena Muhammad bin Salman sudah meratifikasi dengan mengatakan perjanjian antara Syekh Abdul Wahab dengan As-Saud sudah tidak berlaku di Arab Saudi. Tantangannya adalah ini kematian Wahabi di Arab Saudi. Tapi nyuwun sewu, ini tantangan bagi Indonesia. Kenapa? Karena ketika mereka mati di Arab Saudi, mereka akan mencari lahan subur. Dan yang dianggap lahan subur itu salah satunya adalah Indonesia. Mergo nopo? Mergo wong Indonesia niki ahlu sunah paling gede sak donya. Dadi jenengan sesuk aja kaget lak kathah wong Wahabi mara teng Indonesia. Makanya kemarin saya bilang sama Mas Praktikno, sampaikan kepada Presiden Pak Menteri, ini jangan sampai terjadi. Soalnya nopo? Kalau itu terjadi bahaya. Kalau dulu Pak nyuwun sewu, ketika Habib tidak diterima di Arab Saudi gara-gara Wahabi masuk ke Indonesia. Sama halnya Wahabi mati di Arab Saudi masuk di Indonesia. Bedone siji. Kalau Habib masuk ke Indonesia niku membawa dampak positif, kalau Wahabi pasti membawa dampak negatif. Mila pas rame-rame ini 212 niku ngomong ngeten. Orang NU itu tidak menghargai Habib gara-gara kita berselisih pendapat dengan Habib Rizik dan Habib Bahar. Kulo kondo. Lah awakmu ngajari wong NU untuk mencintai Habib, kuwi padha karo ngajari bebek nglangi. Wong rong kenal Habib, NU wis menghormati Habib. Nggih napa mboten, Pak? Habib nu kan tumbuh berkembang subur teng Indonesia, mergo sing ngopeni wong NU. Jangan hanya gara-gara dulu NU berselisih pendapat dengan Habib Rizik, kita dikatakan tidak menghormati Habib. Konsepnya ngeten loh, Pak. Al-hurmatu khairum minat ta'ah. Saya selalu mengatakan, dzurriyahe Kanjeng Nabi niku para Habib wajib untuk dihormati walaupun tidak harus ditaati. Habib Rizik, Habib Bahar, jenengan wong NU selaku dzurriyahnya Kanjeng Nabi kudu dihormati, tetapi pendapatnya tidak harus diikuti. Mila napa teng kitab taklim ana kaidah al-hurmatu khairum minat ta'ah. Hormat itu lebih didahulukan dibandingkan taat. Umpamane, ketua panitia niku kiai kula. Tak wene contoh yang paling gampang. Salat maghrib kali kula. Pak ketua panitia namine sinten? Kuwi ndungluk ki nangis apa khusuk to? Oh ngantuk. Nur Rois. Nur ki cahaya, Rois ki ndas. Cahayane endas. Pak Kiai Rois dawuh ngeten, "Miftah, kowe ngimami salat maghrib." Kula tolak, boten Pak Kiai. Begitu kula jawab boten, berarti kula boten taat kali Pak Rois. Tapi enggak taat kula mergo hormat kula kali Pak Rois. Miftah kowe ngimami, boten Pak Kiai Rois mawon sing ngimami. Niku sing dimaksud al hurmatu khairum minat ta'ah. Dalam konteks rumah tangga, ibu-ibu masak, wis mateng bojone diceluk. Beb. Sing lanang jawab, "Apa sae?" Syaitonir rajim. Niki sarapane wis mateng, nggo sarapan. Sing lanang jawab, "Bu, tak ngerampungke maculku dhisik. Kowe sarapono dhisik rapopo." Lah jenengan paham kalau al-hurmatu khairum minat ta'ah, jenengan bakal jawab, "Mboten Mas, kula ngenteni jenengan." Niku napa? Begitu jenengan jawab mboten, berarti jenengan mboten taat karo bojone, ning ora taate mergo hormat karo bojone. Lah jenengan ra paham niku bahaya. Pak, ayo sarapan wis mateng. Bu, awakmu dhisik. Jenengan jawab, "Oke." Niku wong wedok ceniningan. Wonge ya ana iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo ngoten niki insyaallah. Luweh parah. Jenengan lak soal mangan ngoten niku Bu, mang contoh akhlake bojo kula. Kula niku rabi wis 17 tahun. Bojo kula niku rawani njikuk piring dhewe kecuali kula aturi. Mesti nunggu bekas kula mangan. Mesti nunggu bekas piring kula. Dadi lak kula mangan kalih bojo kula, Pak. Niku nyuwun sewu, bojoku ra bakal wani njikuk piring kecuali kula dawuhi. Mesti ngenteni piring kula. Napa, Bu? Selak ngeleh. Mila awakmu ora dadi bojoku. Soale cangkemmu ora sabaran. Lah bojo kula ora wani, Bu. Kok kula njikuk piring, kula mangan, bojo kula ngenteni kalih nglayani kula. Lah kula, "Bunda, ayo maam." Kadang-kadang tak sek nolak, mboten kula ngentosi piringnya Abah. Mila kadang-kadang sering kula suapi. Kadang-kadang lah kula lagi seneng, kula suapi nganggo sendok, lara muluk, kadang-kadang nganggo sekop, nyoh aku. Soalnya napa? Bojo kula ngerti. Lah bojo kula mboten nyekel piring kiyambak niku dua kemungkinan. Satu, nyisani bekas kula. Nomor loro kemungkinan kula dulang. Soalnya napa? Ana hadis urine ngeten. Idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yal'iqaha au yul'iqaha. Ketika salah satu di antara kalian makan, janganlah mencuci tangannya sampai kamu menjilatinya atau menjilatkannya. Jadi bar mangan niku sunnah, drijine dimut utawa kon ngemutke bojone. Mila ibu-ibu, bapak-bapak mungkin badar, rampung bojomu diceluk, "Bu, endi cangkemmu?" Nyah niku hukume sunnah. Tapi ingat itu hanya berlaku untuk pasangan suami istri, tidak berlaku untuk sesama anggota Banser. Menjijikkan lah. Wong lanang mut-mutan. Mambu mbako, beda yu aku cangkemku ora tau ngerokok. Mungkin Kiai NU niku kuwatah sing ora tau ngerokok ketake mung kula dhewe. Ibu-ibu lak golek mantu seneng sing ngerokok napa mboten? Gus Miftah. Kula niku cilik ora tau ngerokok. Bapak kula perokok berat, mas kula perokok berat, santri kula ngerokok kabeh, Pak. Sampai lak pujian ning masjid niku soal rokok, Pak. Sing sapa wonge bar mangan ora ngrokok, padha karo wonge sing ora cewek, ngoten niku. Sing sapa wonge bar salat ra wiritan, padha karo wong adus ra sabunan. Kula yo ora ngrokok. Bapak kula niku mandek ngrokok dereng dangu. Lak mbiyen niku ngeyele ra umum. Sedina iso entek 2 bungkus, 3 bungkus. Akhirnya kula mulih tak gawake buku bahaya merokok. Pak niki diwaos, buku bahaya merokok. Subhanallah. Bapak saya langsung berhenti membaca. Niki lho NU niku, ngaji cangkeme ngerokok. NU ngoten niku. Soale ni'amatul udud ba'da dahar. Nah niku wong NU. Lah wong NU niku rokok hukume makruh. Wong Muhammadiyah haram. Pertanyaannya kenapa Muhammadiyah mengharamkan rokok? Karena peringatan bahaya merokok dari pemerintah hanya ditujukan untuk orang Muhammadiyah. Buktinya apa? Peringatan pemerintah, rokok itu membunuhmu, bukan membunuh nu. Membunuh Muhammadiyah. Mila nyuwun sewu, sesuk ning surgane wong NU ora Muhammadiyah niku dhisik NU. Soalnya napa? Wong NU imane luwih kuat tinimbang wong Muhammadiyah. Buktine napa? Soal rokok. Muhammadiyah wedi ngrokok, mengharamkan rokok, mergo wedi karo peringatan pemerintah rokok itu membunuhmu. Itu tidak berlaku bagi orang NU. Soale wong NU sadar sing iso mateni dudu rokok namung Israil. Berarti imane wong NU luwih kuat. Lha kandhane kok bapak kula ngerokok samping ana dokter. Pak Kiai, ngerokok terus mungkin mati lho. Bapak kula jawab, mati ya sumet meneh. Tapi jenengan santai mawon, Bu. Apa? Eh? Peringatan pemerintah, peringatan dokter. Ya sak cangkem-cangkemmu lah manut aku. Sing jelas wong rokok niku ora iso tuwa, Kang. Soalnya napa? Sih enom wis mati. Niku ana. Angel iki, Sing cetha niku wong rokok niku diwedeni karo kirik, diwedeni karo maling. Soalnya napa? Watuke ra tau mandek. Niku. Jadi lah kula mboten niku, Pak. Bapak kula lak perokok. Mbiyen bapak kula ngerti lah kula bakal dadi kiai. Niki kanca-kanca nom tak kandhani le. Bapak kula kandha, "Le, kowe sesuk tulung aja ngerokok ya, sing ngerokok bapak wae." Soalnya napa? Kan lah enten undang-undang teng kitab taklim niku. Al alimu idza toma'a la yakulul haq. Senajan to alim, lak kowe tomak, kowe ora bakal iso ngomong bener. Lah, salah satu cara menghindari tomak niku napa? Dengan tidak merokok. Soalnya napa? Lak kula ngerokok, Pak Nur Rois tindak teng pondok kula mesti mikir Gus Miftah rokoke apa. Kula dhewe sing diparani karo Nur Rois mesti batin kira-kira Nur Rois Bandungan nggawa rokok apa ora. Mila kula mboten ngrokok dalam rangka menghindari tomak. Soale tomak niku hurufe telu ra ono sing beres. Tok nyuwun sewu bokonge gedhe awake cilik. Mem ndase gedhe sikile cilik. Ngain cangkeme amba wetenge gedhe. Berarti wong tomak kuwi cangkeme amba wetenge. Mila wetengku cilik. Soale ana penelitian teng rumah sakit lak wong lanang wetenge gedhe biasane manuke cilik. Oh ngapunten Pak, ngapunten. Kae. Aku ora ndelok jenengan lho Kang nika kula. Mboten lho Beb, ngono lho Beb. Sing bolo dhewe nika lho Beb. Sing ngrokok nika lho Beb. Kula mbiyen gedene sakmene kula mbiyen. 108 kilo kula mbiyen niku. Kan jenenge penelitian iso bener iso salah. Mila lak wong wetenge gedhe manuke cilik, Gus Miftah wetenge cilik manuke. Malah sapa sing kandha. Berarti awakmu ya oh, gede iki. Nur Rois pendek. Wis ya, salawatan dhisik ya ben pangat ya le. Kerja ora ngrokok cangkeme. Ya. Niki kelompoke napa niki jenenge? Eh? Hubbul Mustafa, seneng karo Kanjeng Nabi wis. Moga-moga sesuk Gus Miftah mlebu surga dikawal karo bocah-bocah Hubbul Mustafa. Ning ya kuwi ning surga aku kalon karo bidadari awakmu hadrawan tok. Ya Beb ya. Aplak. Bocah-bocah hadro iki sing pede le. Moga-moga senengmu karo Kanjeng Nabi dadi wasilah mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Sesuwe takoni karo calon mertuamu, pekerjaanmu apa le? Jawab penerbang. Wah. Pesawat apa? Hadroh Airline. Sangoni rong? Padha. Ayo ngersake lagu napa niki? Mangku purel cangkeme iki lho mosok. Mangku purel. Aku baru percaya iki Bandungan baru percaya aku. Oh apa lho wong kene iki? Jan. Oh, karo juragane karaoke ya. Aku ngene ben dikeki gratis iki mau iki. Ngersake lagu napa? Lagu NO. Ya, eh? Ya waton, apa meneh? Sing waton. Oh, syair tanpa waton. Yo cok manutan, eh? Cah Hadro apa Joko Tingkir? Eh? Joko Tingkir ngombe dawet ora tau dikir endase mumet. Ngono. Ngoten niku. Iso wae. Ya wis Joko Tingkir apa-apa. Joko Tingkir, tapi sikire nganggo sikire Gus Miftah le ya. Syair NKRI. Kenapa Bu? Ibu-ibu minta saya berdiri. Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Seneng anak ngatur-ngatur. Joko Tingkir niku mbiyen lagu sing nulis lirike bocah Metro Lampung. Sing nyanyi bocah kula, Percil. Lagune niku mung njekok lagu selawatan niku asline. Lah, mila pas rame-ramene lagu Joko Tingkir niku kontroversi. Katanya menghina Joko Tingkir, sing dukung malah kula. Karena saya punya prinsip gara-gara lagu Joko Tingkir niku wong Indonesia saniki do ngerti Joko Tingkir kuwi sapa. Pencarian beb teng googling, salah satu yang paling banyak itu adalah tentang Joko Tingkir. Orang baru paham Joko Tingkir ki waline Gusti Allah. Joko Tingkir ngerti dadi raja mergo bimbingane Kanjeng Sunan Kalijaga. Niku gara-gara lagu Joko Tingkir. Tapi itu kan menghina Joko Tingkir, Gus. Menghinanya apa? Lah itu Joko Tingkir ngombe dawet. Ya bener. Soalnya zaman Joko Tingkir onone mung kopi degan karo dawet. Sing salah ki Joko Tingkir ngombe boba, kuwi salah. Wong zaman Joko Tingkir ora ana boba. Ada-ada saja. Lah Joko Tingkir ngombe dawet mau kira ngenyek Joko Tingkir, kowe bakal didemo karo bakul dawet sak Indonesia. Kula wingi bareng ngaji teng Kebumen, mulih teng Purworejo. Niku ngliwati jembatan, namine Jembatan Butuh. Lah teng mriku ana bakul dawet. Dawet ireng Jembatan Butuh. Malah disingkat karo bakule. Dawet ireng Jembatan Butuh. Disingkat dadi Jembatan Butuh. Lho tenan, Beb. Dawet ireng Jembatan Butuh. Disingkat dadi Jembatan. Padha kali teng Yogya, Pak. Ana Gunung Kidul, napa njaluk duit? Oh, Pak Wakil Bupati. Tak pikir panitiane arep ngudengke kotak infak. Dawuh Pak Wakil Bupati. Lah ya kuwi sing tak maksud. Aku wis ngomong. Untung wakil bupati. Ya selawatan Joko Tingkir. Padha karo teng Gunung Kidul Pak Bupati. Kan ana tempat piknik Gunung Kidul. Kuwi ya disingkat ning Gunung Kidul kurang ajar kok. Tempat piknik Gunung Kidul. Disingkat dadi tempat piknik Gundul. Ya panitiane siap-siap tempat piknik Gunung Kidul ya. Ora paham. Aja cethake to. Panitia monggo ajeng infake liwat. Panitia siap-siap. Monggo panitiane pundi? Shallu ala Nabi Muhammad. Cak jenengane ngatur ngak infak 1000 cerewet. Sangel angel wargane Pak Wabub bi. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sareng-sareng salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahid. Kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan ke Bandungan, daerahnya aman, bersih, terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman. Merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Bunga cantik di tepi taman, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Minum kopi rasanya nikmat, makan gorengan dari ketela. Mari ngaji dan bersolawat dari Bandungan untuk Indo, dari Bandungan untuk Indonesia. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Budal Bandungan golek gawean, kerja tenanan, uang pun datang. Tapi ingat jangan kebablasan, duite entek dinggo gendaan. Dinggo gendaan. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi. Ya pencerahan Gus. Napa Pak Wabub? Teng Bandungan niku hampir mayoritas NU. Nggih. Ning kula niku sedih nek ngrasake masyarakat Bandungan, masyarakat NU niku Gus. Sedih pripun Pak Wabub? Niku ngeten, wis ras mang NU-NU-nan, NU mbedina urunan wae ngoten niku lho Gus. Lho nggih lumrah wong roes rupane kaya kotak infak. Lah, wila mungkin kula aturi Pak Wabub. Niki kelase wong NU kaya ngopo to, Pak? Mungkin kula aturi. Klasifikasi orang NU. Muga-muga wong NU Bandungan sugih kabeh. Amin. Muga-muga wabupe panjang umur. Wong sak donya mati wabupe urip dhewe. Amin. Nyandung kopi gelase pecah, morat marit teles lan basah. Golek bojo iku sing genah, aja mung tiktokan karo mlumah-mlumah. Oh kan muslimat ana fatayat. Nggih syair nggih fatayat ana muslimat. Apa ya? Sego berkat rasane nikmat. Sayur gandum, nyuwun sewu. Sego gandum sayure asem. Beda fatayat karo muslimat. Fatayat parfum, muslimat balsem. Muslimat balsem. Lho lah ya heeh ta. Heeh tenan. Sing parfum berarti fatayat, sing balsem muslimat. Paling pol fresh care. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk dirabi. Akeh rondo sing njaluk dirabi. Tapi Gus Miftah ora sudi kok ora wani iki lho. Saya sama Pak Wabub itu punya prinsip sama. Nikah itu ibadah. Dan ibadah paling baik dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Karena kalau dipamerkan tidak berpahala. Masuk bro, tak kandhani awakmu. Wong lanang kaya soda. Kalau ketemu susu pasti gembira. Oh adan. Mandek riyen tasih adan. Nek pujian apa adan? Oh pujian. Lanjut. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas gethek, raine glowing tungkae. Kuwi wis tuwek tetep kemenye. Oh iki Semarang, niki Semarang ya Pak Umi. Ya wis. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep Semarang kaline budhek sing disayang matane. Maho. Ya wis. Semarang undang Gus Miftah wakil bupatine lumayan gagah. Tapi sayang senajan gagah, wakil bupatine ra tau ngundang Gus Miftah. Mergo anggarane ora genah. Kudune turah-turah nggih, tapi kalah karo Nur Rois. Hidup Nur Rois. Muga-muga mulai pengajian Nur Rois rabi meneh. Amin. On, saya ngomong NU. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngaji, lanjut. Jangan komplit pokoknya ini. Nah, Bapak Ibu, maka nyuwun sewu. Kalau Wahabi itu masuk ke Indonesia, termasuk di Semarang, harus diantisipasi. Antisipasi pertama nopo? Wong NU kudu dadi jamiyah sing akur. Pak Wabub, wong NU niku lak kon akur angel. Padahal undang-undangnya nopo? Fa ammadommatu fatakunu alamatan lirraf'i wa ammal kasratu fatakunu alamatan lil khafdi. Kalau pengen besar, NU itu pengen tinggi, syaratnya nopo? Dhammah. Dhammah niku artinya nopo? Bersatu, kempel, kumpul. Dhammah. Tapi nyuwun sewu, wong NU niku lak kon akur angel. Lak saniki jumlahe wong NU 125 juta, Pak. Pak Jokowi niku dadi presiden sing milih wong pinten? 80 juta. Kuwi lak wong NU kumpul akur. Wong NU nyalon presiden dadi, nyalon gubernur dadi, Nyalon bupati dadi, nyalon lurah dadi. Neng napa lak wong NU nyalon ora tau dadi, soale ra iso akur. Sing salah sinten? Guru TK. Gara-gara mlebu TK diajari nyanyi judule Balonku Ada Lima. Rupa-rupa hijau, kuning, kelabu, merah muda dan meletus balon hijau. Dor. Pertanyaan saya, kenapa yang meletus kok balon hijau? Padahal hijau niku warnane NU. Mila wong NU kon aku rangel soale balone mbledos. Kuwi ibu-ibu muslimati mangan ae cangkeme. Mbledos balone. Tak wene contoh Pak Wabub, men kanca-kanca niki paham. Jenengan nate tindak teng Masjid Demak. Iki lho wis tuwa jilbabe pink alah-alah. Menjijikkan. Aku padamu. Napa alumni Bandungan? Ning Bandungan tok sing wani ngono kuwi. Santai mawon yo. Kula mun idolane rondo. Masjid Demak niku proyeke sinten? Kanjeng Sunan Kalijaga. Umpama Masjid Demak niku dibangun kiyambak kalih Kanjeng Sunan Kalijaga kira-kira dadi napa mboten? Oh, dadi. Tapi hebatnya Kanjeng Sunan Kalijaga napa? Melibatkan semua wali. Mila tiyange papat nika, Pak. Niku siji dari pemberian Sunan Ampel Surabaya. Satu Sunan Gunung Jati Cirebon. Satu lagi Sunan Bonang. Satu lagi baru Soko Tatal Kanjeng Sunan Kalijaga. Hebat maknanya apa? Wali Songo niku kondang hebate, kondang sektine, kondang ampuhe, nopo-nopo bareng-bareng bersatu. Lah kiai sakniki nyuwun sewu, yang diragukan hebate, diragukan sektine, diragukan alime, kabeh wong dianggep saingan, ora gelem akur, ora iso bersatu. Niku berarti awake dhewe nulayani semangate Kanjeng Sunan Kali. Mila bola-bali kula matur, sehebat-hebate Superman kalah karo super team. Superman kuwi goblok, badane gede, bajune es. Tahu nonton Superman apa mboten? Awake gede, bajune es. Luwih goblok meneh nganggo sempak ning jaba. Coba mang bayangke, Pak Nur Rois nganggo sempak ning jaba. Sing paling goblok sinten? Sing nonton. Ngerti wong goblok ngopo ditonton. Kenapa Mas? Karena nggak ada semangat persatuan. Mila jenengan persani, Pak Jokowi gawe ibu kota Nusantara teng Kalimantan. Niku dihajar, ngendikane Pak Jokowi gawe ibu kota percaya karo dukun karena minta para gubernur untuk membawa tanah dan air. Pak Ganjar nggawa tanah dan air dari Jawa Tengah. Ngarso Dalem beto tanah dan air dari Yogyakarta. Bu Khofifah dari Jawa Timur, Ridwan Kamil dari Jawa Barat dan seluruh gubernur yang ada di Indonesia. Orang mengatakan apa Pak Wabub? Jokowi klenik percaya karo dukun. Untung zaman itu dereng ngeten Samsudin. Heeh tenan. Karo mengok wesi yo wesi. Padahal apa? Kenapa Pak Jokowi minta tanah dan air dari masing-masing daerah? Satu, dalam rangka menjaga semangat persatuan. Supaya semua orang warga Indonesia dari manapun dia berada memiliki sense of belonging. Rasa memiliki terhadap ibu kota negara di Kalimantan. Tapi orang gagal paham. Lah, dalam dimensi yang lebih kecil, kudune awake dhewe wong NU Bandungan kuwi kudu iso akur. Pak nyuwun sewu, jenengan kelingan ceramah Gus Miftah teng gereja tahun 2021. Gus Miftah dihajar habis Pak Wabub. Bukan masalah beda pendapat, karena beda pendapatan. Karena kebetulan mohon kula sugih. Lah karo Pak Tentara, ya sugih aku. Karo Pak Polisi, sugih aku. Tapi rapopo ndan, pangkatmu cilik rapopo. Sing penting selamat daripada jenderal dipecat. Kula niku diajar gara-gara ngaji teng gereja, Pak. Sing belani kula sing paling pokok niku ana loro. Siji, almarhum almaghfurlah Mbah Kiai Haji Dimyati Rois Kendal, Al-Fadlu wal Fadilah. Nomor loro sinten? Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Niki kanca-kanca do bantai kula gara-gara kula ngaji teng gereja. Sing belani wong-wong niki. Sampai Habib Lutfi napa? Perso lak bacaan kitab kula niku salah. Oleh Habib Lutfi nggak boleh dihapus. Kula takoni, lah napa, Mbah? Sok bakale kowe ngerti li, endi wong NU sing seneng karo awakmu, endi wong NU sing etok-etok seneng karo awakmu. Ternyata benar. Kula metu saka gereja diposting sama Mas Deddy Corbuzier, ditonton jutaan kali. Orang mengatakan apa? Miftah kafir. Tak jawab, ora apa-apa, sahadat meneh. Kanca-kanca NU napa sing ra seneng kali kula? Miftah goblok. Maca kitab salah. Tak jawab, ora masalah goblok. Dai paling laris sa NU. Aku yang ngono to. Repot amat. Kowe iki lak goblok-gobloke aku ora bakal kena mentalku. Sak goblok-goblokku aku wis ngislamke wong 250. Kowe sing rumangsa pinter tak takon, kowe ngislamke wong pira? Kula wingi teng Taiwan, Bu, nembe pengajian. Ada 5 orang, 4 tiang orang Taiwan, Pak Wabub, 1 orang Indonesia. Saya baru pengajian, naik ke panggung, Gus Miftah, tolong kami diislamkan, dituntun syahadat. Kenal kula sak jam mlebu Islam. Kula mulai saka Perancis, teng Yogyakarta nembe pengajian teng Malang, di video call oleh cewek usia 23 tahun dari Paris. Cewek Perancis masuk Islam. Kula ceramah ning gereja seminggu kemudian, satu keluarga dari Belanda masuk Islam. Satu keluarga dari Amerika masuk Islam. Mila kowe goblok-gobloke ilmuku titik manfaat daripada sakniki wong kathah ilmune tapi ora manfaat. Sak goblok-goblokku dadi langganane Presiden Jokowi. Sering diundang ngaji. Terakhir kalau diundang acara napa Pak Wabub? Forum Investor Daily Summit 2022. Indonesia menghadapi resesi global. Sing kon ceramah Gus Miftah. Tapi ya beda ngaji kalau presiden 7 menit sangune 150 juta. Lah ning Bandungan wis murah dinyang. Tapi mergo cintaku karo wong Bandungan. Bu, maksud kula napa? Mbok yo ayo lah. Orang itu kan punya karakter masing-masing toh, Pak. Kiai itu punya kelebihan masing. Mbok yo ayo wong NU ki saling ngrapetke, yang akur. Mila kula niku lak ngaji kalau ibu-ibu musliman niku luwih seneng. Soalnya napa? Lak wong wedok niku pengajian mesti kompak. Kiai ini ngaji, muslimate mangan, kompak niku lho. Terus pengajian karo musliman niku nyenengke, Bu. Sak nggon-nggon mesti nggawa tas. Niku lak tujuane mung siji, senake turah sel ngono kuwi. Niku lho undang-undange. Fa ammadhammatu fatakunu alamatan lirrafi. Jenengan dadi wong NU nu penyakite ya siji, Pak. Kiyaine dhewe ra gelem akur, umate ya penyakitnya siji napa? Seneng banding-banding ke kiai. Kula paling ora seneng. Jenengan oleh seneng kali kula, tapi jangan pernah membandingkan dengan orang lain. Soalnya napa? Kiai niku lah ahli warise para nabi. Nabi niku jumlahe kathah kuwi kanca-kanca Ansor ya. Aja nganti awake dhewe niki senengane banding-bandingke wong. Aku seneng karo Habib iki, ra seneng karo Habib kae. Aku seneng karo kiai iki, ra seneng karo kiai kae. Lah derajatmu ki durung kiai kok senengane banding-bandingke kiai. Umpama kiai beda-beda niku lah ya lumrah to. Lho nabi jumlahe mawon 144.000, mukjizate dhewe-dhewe, kelebihane dhewe-dhewe. Mila begitu turun teng ahli warise para kiai, ya dhewe-dhewe, Pak. Contoh, ana nabi sing ditakdir dadi presiden, dadi raja. Sinten? Nabi Dawud. Begitu kiai, ana kiai sing ditakdir dadi presiden oleh warisane Nabi Dawud. Sinten? Gus Dur. Sinten? Kiai Ma'ruf, kiai dadi wakil presiden. Sinten? Gus Yasin, kiai dadi wakil gubernur. Ana nabi ditakdir kalih Gusti Allah sugih, sinten? Sulaiman. Begitu mudhun ana kiai sugih, Kiai Asep Mojokerto. Sugih. Ana nabi gagah, sinten? Musa. Begitu mudhun Gus Maksum Lirboyo, pendekar pagar Nusa. Oleh warisane Nabi Musa. Ana nabi pinter, sinten? Nabi Khidir. Begitu mudhun ana kiai pinter, Kiai Said, Gus Bahak, Gus Koyum, ditakdir kalih Gusti Allah oleh warisane Nabi Khidir. Ana nabi kere, sinten? Isa. Begitu mudhun Nur Rois umpama. Umpamane lho Pak Nur, ya rasa nesu. Ya dhewe-dhewe to Pak Wabub. Ana nabi ganteng, sinten? Nabi Yusuf. Begitu mudhun ana kiai ganteng, sinten? Lah wong kaya ngono kok dibanding-bandingin ya ora iso to. Kula niku paling ora seneng nggih, gara-gara identitas seseorang, umpamane iki ana Syekhermania, ana Zahirmania, apik. Tapi aja dibanding-bandingke. Aku seneng Syekhermania, aku nggak seneng Zahirmania umpamane. Ampun, Habib Syekh punya kelebihan yang harus kita hormati. Bib Idin punya kelebihan yang harus kita hormati. Ngopo kok dibanding-bandingke? Nggih napa mboten, Pak? Niki penyakit niki nyuwun sewu. Penyakitnya umat niku. Aku seneng karo Gus iki, ra seneng karo Gus kae. Lah kowe iki sapa kok banding-bandingke? Kudune kowe ndonga, muga-muga anakku iso dadi salah siji kaya Gus kuwi. Lah ya ngono yu. Mila pun kula dongake jenengan tirakate tenanan iki. Sikile teles, klebus. Semoga-moga anake dadi wong mulya. Ora ana mulyane anak kecuali tirakate wong tuwa. Nah, mila lak wis gampang, lak wis akur niki, hati-hati. 5 jenis orang yang mengaku NU. Kanca-kanca Ansor rungokno sebarno li. Ora mung NU dimanfaatke tok. Pertama, kelompok orang yang tidak tahu menahu tentang seperti apa dan bagaimana yang dimaksud dengan NU. Namun mereka sangat mencintai NU. Ketika ditanya perihal siapa dirinya, dia pun dengan tegas mengatakan kalau dirinya orang NU. Jane orang ngerti NU kuwi apa, tapi bangga diarani dadi wong NU. Niku wong awam-awam, Pak. Contoh, kula ngaji teng Jambe, Pak. Teng lapangan gede jam 12 siang. Full satu lapangan. Ajeng mlebu lapangan kula kebelet ngising. Ning lapangan ora ana WC. Akhirnya kula mampir rumahnya penduduk. Begitu kula mlebu, Pak, subhanallah. Ruangan tamu niku penuh dengan gambarnya fotonya Gus Miftah dengan berbagai pose. Ana sing miring, jengking, ngadeg, santen kabeh pokoke. Begitu kula rampung saking toilet, ketemu bojone. Niku sing masang gambar niku sinten, Bu? Bojo kula. Napa bojone jenengan santri? Mboten. Bojone jenengan jamaah? Mboten. Bojone jenengan sinten? Bojo kula niku preman kampung mriki. Tiap malam pekerjaannya mabuk, tapi mulai mabuk nyetel YouTube Gus Miftah. Dadi mabuk karo guyu-guyu dhewe. Ono gambare Gus Miftah, ono NU macem-macem. Niki orang nggak tahu NU, tapi seneng aku NU. Tur gambar nu kadang-kadang ono syafaate Pak Bupati. Kula lak ana jamaah teng Kalimantan Selatan, 5 jam dari Banjarmasin. Anake meteng, rabi setengah tahun meteng. Tiap malam nonton YouTube Gus Miftah, ben bengi nglindur nyebut jenenge Gus Miftah. Untungnya tiang pedalaman Kalimantan. Umpama sing meteng wong Bandungan, mesti wong curiga. Jangan-jangan sing metengi ngarang. Akhirnya anak ini matur, Pak, kula pengen angsal video ucapan hamil dari Gus Miftah. Mbok jenengan tindak teng Yogyo. Duwe duit 500.000. Dugi Banjarmasin duit entek. Arep nyebrang ora iso, Pak. Ndelal ana truk lewat bokonge ana gambare Gus Miftah. Gus Miftah niku dinobatke sebagai napa? Selebriti yang paling banyak wajahnya dilukis di bokong truk. Termasuk di mobil sedot WC. Ana tulisannya silitmu adalah rezekiku. Akhirnya matur, Pak kok truknya jenengan ana gambare Gus Miftah? Nggih, badhe tindak pundi? Mulih teng Magelang. Bar ngeterke sayur teng Kalimantan. Lah jenengan ajeng tindak pundi? Kula niku pengen sowan Gus Miftah kentekan duit. Akhirnya napa? Nggih pun jenengan nebeng kula, kula terke teng daleme Gus Miftah. Lho, iso mangkat ning Yogya mergo syafaat bokong truk. Mergo gambare Gus Miftah. Mila kadang-kadang kula niku isin ngele wali, Pak. Wali niku nyuwun sewu gambare niku fotone payu. Lah mosok awake dhewe uripe ra ono manfaate. Berarti kalah karo wong mati. Kalah karo bokong truk. Jenengan pirsa, Bu. Truk sing digambari Gus Miftah wonten pinten Pak Wabub? 350 truk gambare Gus Miftah. Oh, adzan to niku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatil qaimah di sayyidina Muhammadin wa sallallahu alaihi wasallam. Innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Shalli wa sallim daiman. Shalli wa sallim daiman. Wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man sareng-sareng sholli wa sallim daiman ala Muhammadan sholli wa sallim daiman ala Muhammadan wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Lanjut pengajian dari kota sejuta purel. Ora. Tasik nomor 1 nggih Bapak Bu nggih. Golongane wong NU. Nomor 2 niki jenengan mungkin ngira-ngira, kira-kira aku golongan sing ndi? Kelompok orang yang tahu tentang seperti apa dan bagaimana sebenarnya NU, tetapi mereka tidak mau tahu perihal NU. Apakah NU mau nyungsep, mau maju, mau mundur, mau hancur, mereka tidak pernah peduli dan mereka pun juga mengaku sebagai orang NU. Niki mun mulai kathah nih. Jane ngakune NU, yo ngerti NU kaya ngopo. Tapi dia nggak punya kepedulian terhadap NU. Contohnya Pak Nur Rois, ana wong sugih duwe duit diparani, yuk pengajian NU, aku ora urusan. Mila sesuk meneh lan jenengan ngaku NU lan pengajian ngoten iki urunane mung 3. Eling-elingan. Mangkana lau ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Sing duwe ilmu sedekah kelawan ilmune, mulang. Wa mangkana lahu malun, sing duwe bondo falyatasaddaq bi malihi, sedekah kelawan bondone, nyumbang. Wa mangkana lahu kuwatun, sing duwe tenaga falyatasaddaq bi kuwati, sedekah kelawan tenagane, rewang. Dadi lak jenengan pengen diarani wong NU seneng peduli karo NU, pilihane mung 3. Lak duwe ilmu mulang, duwe bondo nyumbang, duwe tenaga rewang. Aja dadi sing nomor 4. Wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Enten mboten ngoten niku? Wong iki melu bengok. Ora peduli karo NU. Enten mboten Pak Rois ngoten niku? Oh, kathah. Wah, wonge yo mangan. Wonge yo jagong ning basah-basahan. Guayane ibu iki tak pikir nginutupi rai mergo isin, bono pamer gelang. Lucu ibuke sijine kae, nganggo kacamata ireng melu-melu aku. Malah kaya tukang las yuyu. Oh mencet toh. Oh matamu pijak. Insyaallah wargane Pak Wabub iki. Nomor 3 singkat mawon wis 5:30 niki. Allah infak 1000 cerewet. Ayo jujurmu infake piro? Mono kok tak infak, dompet mono 100.000, 50.000, 1.000, semua cemplungke 100.000 apa 1.000? Alah ya 1.000 kok rupamu. Ndelok munyuk gembira luka sangune 100.000. Pengajian ndelok kiai infake 1.000. Larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Iyalang tenan kok. Mosok ndelok kiai 1.000. Ndelok munyuk 100.000. Nomor 3. Kelompok orang yang hanya sekedar ingin memanfaatkan kebesaran NU demi untuk mengejar popularitas dan ambisi pribadinya dalam urusan jabatan. Tetapi sesungguhnya mereka ini tidak pernah peduli terhadap NU. Politisi dan politikus serta calon penguasa. Slogannya biasanya adalah menghidupi NU, padahal hanya sekedar mencari hidup dari enten ngoten niku. Wonge ya teko iki. Ya lungguh dhuwur panggung. Endi wonge iki? Saiki arepe pemilu mendadak NU. Nggih napa mboten? Ngerti-ngerti sowan kiai NU, melu pengajian NU, melu ziarah NU. Tapi begitu dadi lali karo kiai NU, meninggalkan NU. Saya itu paling gak sepakat ada bahasa menghidupi NU. Ora ono wong sing menghidupi NU. NU ki wis urip. Yang ada itu kenapa? Mencari hidup dari NU. Wih, rungokno kuwi. Ayo kowe. Ketoke NU mualaf ya, NU mualaf niku lho. Kowe kepiye iki? Gayane, aku lah kayak Pak Wabub. Kalau kiai-kiai, yuk ziarah wali, kita mencintai wali. Yalah, kowe iki ziarah wali ki mergo cinta karo wali apa mergo golek bathi? Ya nggih mboten. Gayane kita cinta dengan wali, cangkemmu, cangkem ora percaya aku. Kok geting aku. Kaya ibu-ibu muslimat nggih bahasane ampun salah. Bukan memperbaiki NU, tapi memperbaiki diri di dalam. Kok menghidupi NU? Kowe iki sing mendina cari hidup dari NU. Contoh, ayo he, sing golek-golek hidup dari NU. Jilbab ana tulisane muslimat payu. Bati sangka jilbab. Kaos ana tulisane NU, payu, bati sangka kaos. Jaket ana tulisane NU, payu. Peci kuwi lho, NU. Sing pecine NU tak dongake mlebu surga. Pecine. Sing paling tak gedhengi siji Pak Wabub. Sarung ana tulisane NU didol. Niku ngenyek NU niku. Coba tulisane NU Nahdlatul halah halah. Aku ki nyontohke. Ya wis. Aku lungguh ndelok raiku. Aku ngadeg ndelok bokongku lah kurang ajar to, Kek. Kamu nafsu ya? Pasti janda. Saya kira nyuwun sewu. Sarung ana tulisane NU. Kula ora setuju napa? Lah jenengan ngising, sarunge ra dicopot. Kuwi lak padha karo tulisan NU kon nyawang silitmu. Kuwi berarti ngenyek NU. Kula niku nyuwun sewu, Pak, sampai kula menghormati lambang NU niku. Kula niku nganggo kaos NU mawon jarang. Soalnya kula khawatir nggak bisa menjaga kemuliaan NU. Saiki sarunge NU, kaose NU nguyuh ra cewek. Tung kuwi. Malaikate batin, mosok nadiyin nguyuh ora cewek. Malah jejer karo kancane dawa-dawan. Lah Pak Wabub ora dawa-dawan, tapi nggawe angka 8. Ngek ngene. Pak Camat luwih parah niku lho. Camate nguyuh ra cewek malah sangune ilmu tutul. Tutul-tutulke tembok nyuk-nyuk ngono kae. Niki lho, golongan sing paling kathah niku. Arepe pemilu, nyalek nyedaki wong NU. Arepe nyalon sowan kiai, begitu dadi lali karo kiai. Mila kula sering matur napa, suwe-suwe niku kiai mung dianggep kaya dong Laos. Nyuwun sewu, kaya dong salam kaya Laos. Napa niku dong salam kali Laos? Lak masak sayur digoleki dhisik dhewe, sayure mateng diguwak dhisik. Lah arepe nyalon sowan kiai, begitu dadi lali karo kiai, kan bajingan. Gus ampun banter-banter enten tiyange. Enten tiyange, Pak. Tidak manfaatke NU lho, sewengit tau. Tapi nggih kula nyuwun nggih, pemilu niki kanca-kanca NU dijaga nggih. Kula niku tersinggung. Kaya kasus riyen Semarang niku lho Pak Wabub. Ana caleg ketangkep KPK gara-gara gawe amplop 80.000 amplop, sak amplop isine 20.000. Coba suarane rakyat diregani 20.000 5 tahun. Lonte sing paling murah teng Bandungan niku sak jam 200.000. Suarane rakyat 5 tahun dituku 20.000. Berarti luwih larang lonte. Hidup lonte. Loh, suarane rakyat lho Kiai, 20.000 iki lho, lak ngenyek banget to niku. Ketangkape teng pundi? Semarang. 20.000. Kok rakyat ya gelem? Berarti kalah karo. Kula iki ngomong lonta-lonte Pak Wabub. Tapi lah ketemu kali mbak-mbak niku pengajian, sekalipun saya tidak pernah memanggil mereka lonte. Kan ora mungkin aku pengajian para lonte rahimakumullah, ora mungkin toh. Kula lara ati. Mergo bonus demografi NU itu luar biasa. Akhirnya mung banyak orang memanfaatkan NU. Ngerti-ngerti bajune ijo, sempake ijo. Lah, mung pengen nyalon. Mila aku curiga aku, jangan-jangan gelem ning ngarep dhewe iki mergo arep nyalon wabu meneh iki ketoke. Ora. Bupati, amin. Nek kuwi aku bar ceramah ning gereja kae Bu, tahun 2021. Diundang, sing undang kula sinten? Wali Kota Los Angeles, Amerika Serikat. Wali Kota Los Angeles ngundang Gus Miftah ngaji, Kabupaten Semarang belas ra tau tak kandhani. Kere aku ngono. Cangkeme bosok kalah karo ranting jere. Yo lah wabu ora kuat mbayar ya nganggo BPJS ya ora apa-apa. Kalah karo talun. Talun kapan talun? Benjang. Ngomong sak RT tapi. Ya lara kuat Pak Wabub gawe SKTM, surat keterangan tanda miskin ngono ya. Mboten Pak, kula sakniki suwering niku teng daerah-daerah niku rata-rata pas ulang tahun kabupaten. Jadi dalam rangka kajian kebangsaan supaya ASN tidak terpapar paham radikalisme dan intoleransi. Kula mbiyen gadah program niku oleh Pak Ganjar sakderenge pandemi niku. Sing keempat, loro meneh, dirampung wis 6:30 e. Muah. Kowe pengen? Muah. Nah. Sing nomor 4. Kelompok orang yang sesungguhnya mereka ini sangat membenci NU, tapi karena ingin mencari selamat dan aman sehingga mengaku-ngaku sebagai NU. Hati-hati. Soalnya ini partai-partai politik sing sakjanjane ra kenal karo NU. Sakjane Wahabi Salafi. Tahu-tahu mendadak mengadakan apa? Musabakoh membaca kitab kuning. Hati-hati. Itu hanya mencari selamat. Hati-hati. NU bukan partai politik. NU tidak boleh diklaim oleh satu partai politik pun. Karena NU ada dimanapun. NU yono PDI, yono PKB, yono P3, apa meneh? Gerindra, Golkar, semuanya ada. Tapi hati-hati. Kalau sampai partai politik hanya mencari selamat dengan mengatasnamakan NU. Terakhir, kelompok orang yang dengan pengetahuan ke-NU-annya memang benar-benar gigih dan ikhlas memperjuangkan, menjaga dan berkhidmat kepada NU. Walaupun mereka tidak mendapatkan apapun dari NU, kelompok inilah yang akan diakui sebagai santri dan didoakan sampai kepada dzurriyyah oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Muga-muga termasuk awake dhewe. Amin Allahumma amin. Nah, terutama Nur Rois. Sesuk Nur Rois dihisab karo malaikat, man rabbuka? Langsung Nur Rois jawab, kamu nanya. Nah. Kamu bertanya-tanya. Nah, langsung gobok cangkem karo malaikat is ini. Ngelak takoni Man Rois, man rabbuka? Jawaban Rois, aku nderek Mbah Hasyim Asy'ari. Buktine apa? Ketua panitia pengajian di Bandungan Kota Sejuta Purel ngono. Malah jawab, kamu nanya. Giyebuk cangkemmu karo malaikat wae. Sampun jam 7:30, nggih. Kula ajeng buka teng Semarang, ndonga bareng-bareng muga-muga apa yang hari ini kita lakukan mendatangkan ridhonya Allah, mendatangkan ridho para nabi, mendatangkan ridho para masayih NU, sehingga kula panjenengan sami sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi, almar'u ma'aman ahabba, seseorang itu besok di hari kiamat dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Lah jenengan seneng karo Mbah Hasyim, insyaallah sesuk teng Padang Masar bareng Mbah Hasyim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqomah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat matur nuwun, panitia matur nuwun, Pak Wabub matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.